prasekso Srikandi pinilih kang wis sagelar sepapat. Junjung konco budal, konco budal. Oke.
kan dipinilih. Truknya Indonesia. Serikan di Binile Indonesia. Bumi Langit Production Video Syuting. Pak Uti gedrok, Pak Uti. Eh? Gedrok. Ora iso. Iso. Selama tinggal teluk kayur permai. Jauh pergi kejauhkan negeri. Thank you.
Yo mawar biru, wah sarengan kalian musisi Laras Nengen, monggo. Serikat di pilih Indonesia senang aku dumete si waspaku punatiku rasani hatiku iya iyo iyo iya iyo semangat duk tanah sakaton esemu ngawe awe rasane ngatiku sunile ana 5 to. 5. Sing paling semangat di. Sing paling semangat. Kabeh semangat to kok Pak kok. Ning ngono sing paling semangat. Ndi nek kanggomu ndi? Yo rahasia. Soale biyen karo diet. Oh ngerti aku lek. Biyen karo diet ya ta. Olahraga. Soale kan musim corona iki rada cilik awake kok saiki bareng dadi gedru kok lemune ngeram. Karo diet. Subur. Raboke cocok. Wekasan mawang lengku aku titip kembang mawar biru Serikan di pinile ae hae Love.
wekasan mung welingku aku titip kembang mawar biru seni budaya jadilane Sri Kandi Pinilih ya wayahe wayahe yuh Bali siji siji oh wis wayah Bali ning papan padununganmu. Oh, ya. Yeah.